lakonnya Panji. Lakonnya Panji. Iya, ya. Bagus itu. Pak Bupati ikut main juga. Main. Oh, terus iki ne apa iki nek iki jenenge? Diriah. Oh. Apa? Ya. Tak takon tak sanggo mek Kang Isin. Apa jenengane? Pasuryan. Pasuryan dicoret-coret gitu. Ora apa-apa, raine bupati ya ora apa-apa. Raine bupati ya ora apa-apa. Pasuryanipun, Pasuryanipun. Tepuk tangan untuk Mbak Alisa. Nggih, matur sembah nuwun. Yo. Karo ibu-ibu waranggana sing wis kepareng buka swasana ning limbuhan iki ya na. Ya, matur suwun tanpa pepindhan. Uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan karo dumateng panjenenganipun Bapak Bupati, ya, Bapak Sekda lan sak piturute kabeh ora tak aturake mbaka siji sing wis kepareng percaya karo awake dhewe ado-ado saka Ngayogyakarta ditimbali ana ing kutha Blitar kene no. Ya. Acarane apa? Pahargyan kirap huruf Hambangun Praja dalam rangka hari jadi Blitar yang ke-695 tahun ana ing taun 2019 iki. Oh iya. Atur panuwun kangge Bapak Bupati Blitar, Bapak Dr. Andes Haji Riyanto MM. Ya. Ibu Bupati, Ibu Hajah Ninik Riyanto lan Bapak Wakil Bupati Bapak Marhenis UW, ya, Ketua DPRD dan Wakil Forkompimda, Sekretaris Daerah kabeh wae ana. Ya, awak dhewe ngaturke panuwun lan iki akeh banget para bapak-bapak sing padha rawuh. Ya, Panjenengane Bapak Wali Kota Surakarta, ya, Bapak Wakil Wali Kota Surakarta uga kepareng rawuh. Ngono ya, Mak. Iya, pahargyan kirap huruf Hambangun Praja. Tegese piye? Tegese iki pusaka Kabupaten Blitar kuwi dikirapake kiblat papat 5 pancer. Kiblat papat 5 pancer. Pancere eneng pendopo Renggo Hadinegara, kiblat lor kuwi Candi Penataran, kiblat kulon Prasasti Pandelegan, kiblat kidul Candi Simping, kiblat etan Prapasti Munggut. Oh iya to. Lah iki bengi iki dibuka nek ora kleru ana ing kiblat lor no. Ya, Awak dhewe sing didhawuhi sowan mrene ya wis pokoke saguh. ya. Sendika dawuh karo panjenengane bapa-bapa sing kepareng nimbali karo awake dhewe matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Ora ketang ming barang wirang sowane ning Blitar kene merga kene iki gudang-gudanging para seniman, kene iki papan dununging para budayawan sing pinter-pinter. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Lah awake dhewe iki ming ya wis pokoke nuwun sewu klungsu-klungsu yen to nderek udu. Ya wis wajibe kaya ngono. Lah iya. Sowan mrene mongko sing dinteni para pamirsa semene akeh iki Bagong ngamuk. Iya. Kok dilalah iki lakone malah dijaluki lakon wigati. Oh iya ya wis ora apa-apa, Mak. Ya kala-kala ora ming Bagong terus. Lah iya, soalé ya ning YouTube kuwi anane kuwi kok ana Pak Sekda ngendika nganti download barang ya dienggo sangu ning pesawat nek pas terbang tindak ngendi Ya. Pak Bupati ya pancen ngono. Ya ning iki bengi iki lakone ya ora kaya sing diharapke para masyarakat. Ya ora apa-apa, Mak. Ya gilok-gilok awak dhewe ngaturake sing rada wigati ya no. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan karo para bapak-bapak panitia. Ya, lan iki luar biasa. Iki wajib dicontoh karo kabupaten-kabupaten liyane. Blitar iki no. Ya, Kutha Blitar iki acarane ulang tahun we kiblat papat ki mau sing tak aturake ana kiblat lor wit kulon kidul wetan kuwi kabeh wayangan. kabeh wayangan. Iya, lah awake dhewe iki miwiti sesuk tanggal 5 Agustus kuwi pendopo ya wayangan, hari jadi puncake ya wayangan. Wah, elok ya, Mak. Iya. Wis ngono kuwi sing seneng budaya karo seni ya ngono kuwi no. Iya, ya pancen syukur yen to pancen kaya mengkono. Mula wajib ditiru karo kutha-kutha liyane. Ya, Men pusaka utawa pusaka Kabupaten Blitar ki ya dikenal lan hari jadine ya dikenal kersaning para bapak-bapak sing padha lenggah mau. ya. Kira pusaka siji
kitab sejarah loro Panji lambang daerah. Oh, obor huruf Ambangun Praja dikirap saka pendopo Ronggo Hadinegara neng Candi Penataran saiki semayam neng kene lenggah neng kene semari neng kene sesuk diteruske meneh kirape. Oh, ngono ya Mak. Iya. Matur suwun nak. Iya. Ya wis ora ketang rada klerek-klerek awake dhewe. Flu. Iya. Ya wis ora apa-apa nyatane ya wis sago arep kepiye meneh. Ngono. Heeh. Lan iki mau entuk pelingan saka para bapak-bapak panitia ngendikane Pak Bupati iki pancen piyaine budaya ketitik wingi bengi ludruk neng kene no. Iya. Melu ludruk. Aku ya ming dilapori lho no. Iya, ming dilapori ora iso apa jeneng iki ngestrelu utawa ora iso nonton. Ya, pancen ya mau bengi ana acara dhewe. Jane ya pengen seneng dolan ning Jawa Timur delok kesenian Jawa Timur ki jane atine ya seneng Pak Bupati mau bengi ngludruk neng gelanggang kono kae mau apa jeneng iki arena pertunjukan sing nggone awake dhewe tengok-tengok mau. Ya. Ngono ya Mak. Iya, jarine bapak-bapak Pak Bupati mempeng banget jarine. Ya. Nadyan nek nembang vals ning mempeng banget. Ya ora apa-apa Mak. Arep vals ning sing baku seneng karo kabudayan tur seneng nanggap kabudayan. Lah iya, mangane suarane pener ning ra tau nanggap. Iya. Rugi. Iya, ya wis ora cucuk ngono wae. Ya, ngono. Panjenengane katuran tindak panggung no. Ya. Ana tembang sing ditresnani panjenengane Pak Bupati. Ya. Bapak Haji Dr. Andes Haji Rianto, ya kuwi nek ora caping gunung, ya kuwi tembang apa mau Blitar apa? Hah? Blitar. Ya, kaya sing diaturke mau. Ya. Yo diatur monggo. Monggo Rama katuran tindak wonten ing panggung sinambi gladi wanuh gulang tepang. Yo. Monggo, yo diiringi ca. Tutuk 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 tutuk. Dicaosi Mek. Ini lek nun sewu Pak Seno. Nggih. Kula lek dikon munggah mengke mboten jajari Waranggana ora iso nyanyi. Oh, nggih Pak. Mboten napa-napa panjenengan kabeh niku lho Mas Rudi Gareng niku sing semerep niku. Oh, nggih, nggih. Kula wau sampun sowan Mas Rudi Gareng, ya sedulur tuwa. Matur sembah nuwun sowan Pak Sukron. Sing iso jajari sapa Mas Rudi iki? Sinten, Pak? Menapa ingkang saking Sulawesi menika? Mbak Elisa. Anu aku wis don iki lek. Don aku karo Mbak Elisa. Dos pundi kala wau rak nganu to Pak ndangu kalian kula Mbak Elisa iki nang YouTube niku panjenengan guyone karo Mbak Elisa lho niku. Nggih. Lah saniki lek kula kan guyon karo Mbak Elisa ora andon kula mental kula. Masa bupati kalah karo Elisa. Panjenengan menika sok mimpin piyayi sak kabupaten kok ming piyayi karo piyayi siji kok don, Pak. Mboten apa-apa Mbak Elisa. Ayo Mbak Elisa. Ya. Caping gunung apa iso Elisa? Oh, saged. Oh, caping gunung, caping Tegal iso niku. Iya. Ngono ya, Mak. Niku saged. Ya. Sugeng dalu Pak Bupati. Oh, sugeng dalu Mbak Elisa. Wah, anggere kowe le omong kleru, ak gecek sirahmu kowe sa. Iki bupati. Poten. Aku sering nonton nang YouTube lho Mbak Elisa. Oh nggih. Heeh. Nggih kula nggih mboten ngertos e kok niku. Omah sampean ngendi? Lambelu. Hah? Lambelu, Pak. Ngendi Ngambelu Pak Seno? Lambelu. Ngambelu, Pak. Ngambelu ngendi? Lambelu. Sulawesi mriko. Sulawesi karo toli-toli. Nggih, karo toli-toli. Oh, omahe mlebu no. Mlebu. Nggih. Nggih. Kok iso teko kene numpak apa iki? Numpak
Numpak bis. Nggih, kalih rombongane Pak Seno. Wah, rombongan Pak Seno. Nggih. Sampeyan jereke blasteran apa bener ya? Blasteran. Blasteran. Nggih, kula wedhus kali gembel. Oh. Lemungel Pak Seno niku. Ora sembrono lho, aku kowe omong ngono kuwi aku wis ngampet ambegan terus lho. Mboten. Ya. Luar biasa malam hari ini Mbak Alisa dengan Pak Seno menghibur rakyat Blitar. Blitar ya. Senang sekali karena Blitar ini tempat banyak sejarah ya. Oh iya, Pak banyak Bupati. candinya. Banyak candi, prasasti. Prasasti Ya. ya. Bahkan sejarah sejarah Kabupaten Blitar aja macam-macam. Ada yang bilang dari yang Kili Suci itu juga ada, Iya, atau cerita ada. yang mengusir orang Tartar juga Iya, ada. kemarin Tapi tuh ya, festival Panji itu Festival luar biasa. Panji ya. Iya, bagus. belum tuh. lama dirayakan di sini juga ya. Termasuk ludruk ketopraknya itu kemarin ya lakonnya Panji. Lakonnya Panji. Iya, ya, bagus itu. Pak Bupati ikut main juga. Main. Oh, terus iki ne, apa iki nek iki jenenge? Dirian. Raine. Oh, Apa? Ya. takon tak sanggo mek aku isin. Apa jenengane? Pasuryan. Pasuryan dicoret-coret gitu. Ora apa-apa, raine bupati ya ora apa-apa. Raine bupati ya ora apa-apa. Pasuryanipun, Pasuryanipun. Tepuk tangan untuk Mbak Alisa. Wis, bengi iki raine bupati ya. Bote. Kula mau tanya dulu sama Pak Iya. Dalang. Oke, Pasuryan. brewok. Dikasih brewok. Brewok. Oh, Gatel kabeh. gatel. Gatel kabeh. Oh, mau digaruk-garuk dulu juga nanti. Apa kuwi? Digaruk-garuk kalau gatel. Dikukur nek Jawa. Dikurkur Pak Bupati. Dikukur. Nek Dikukur. gatel dikukur. Ya, kalau gatel dikurkur. Pak Bupati, Nggih. sampean mengke nek cocok saged dados bintang tamu kali Helisa lho. Wah, niki. Lah nek Mbak Alisa dibayar, Pak Bupati bayar malah. Nggih, senang sekali ini di Banataran. Besok Banataran, mengadakan kirap ya, muter ya. Nanti sering-sering datang ke Blitar ya. Mau, soalnya aku juga belajar tentang Blitar gak ada habisnya. Itu ngomongin tahun ya banyak, ngomongin tempat prasasti juga banyak. Jawa. Yo ngomong ke koyo ngono dasku buyar Pak. Biasanya aku ki cerdas ngapal ke kira apal-apal aku. Saking akeh sejarah Blitar Pak. Saking banyaknya cerita tentang Blitar. Iya. Ya. Sing sampean ruy apa? Yang saya tahu ya ini akhirnya yang diambil tanggal 5 Agustus Jawa. tahun. Aduh, iki angel tenan iki. Sing dipendhet wonten tanggal gangsal 5 Agustus. Wah, 5 Ya. Agustus 1324. oh iya. Yo kira-kira rada bener ya, rada bener. Ya. Nuwun sewu lho Pak Bupati. Nggih. Nuwun sewu, kula sing nyuwunaken ngapunten nek wonten kalimat sing boten sae. Kok nganggo bahasa Indonesia wae ben iki gleleng. wong Blitar iki piyai budaya, piyai Nganggo Jawa. Jawa. Ah. Nggih niku tanggal 1324. Niku sebabe dulu dapat saking prasasti Blitar niku. Iki. Nggih. Jane iki ora Sulawesi Pul ya. Nggih. Enek turunan apa neh to Pak Seno Niki niki? enten turunan gembel, Pak. Oh, gembel. Cetenan boten kula niku gedang kalih pari, Nogosari, manis Nogos. dan enak. Oh, Ya, Nogosari. enak dipandang kaya Nogosari. Oh. Dadi iki blasteran gedang karo padi. Oh. Kuwi piye maksudmu? kuwi? Ketang karo Kowe engko anggere Pak Bupati pusing gedang gedang karo pari. gedang karo pari. Ya iki dadine Nogosarine. Oh, no. Maksudnya Mbak Lisa itu blasteran, ngeten Pak. Nggih. Blasteran apa Pak Seno? Wah kula mboten dong niku mang takoni dhewe, Pak. Kok niku nek tak takoni ngayale ra jamak-jamak. Bolak-balik endi sing kluthuk karo kepok. Kelutuk karo kepok. Kaya gedang. Ah iya, jare gedang. Gedang. Nggih. Nggih Iya. niku, Pak. Camping gunung ya? Oke. Iso. Duet. Duet. Iya. Iso sampean. Yo sakit no. Nek Aku boten sing gak sakit. iso sampean marai aku. Oh nggih, Pak Bupati nempang. Nyekar. Nyekar.
Apa nyekar apa Pak Wandono? Nyekar. Nggih nyekar. Saben bengi. Apa kuwi? Apa kuwi? Saben bengi. Saben bengi nyawang konang. Aku sempet salah ngomongnya. Ora usah dikek bawa, ndak usah. Oh betul langsung nggih. Langsung. Oh siap. Langsung yang celuk Pak Bupati apa saya? Apa kita berdua bersama-sama? Berdua. Pak Bupati ora usah kowe sing bawa, buktikan ke Pak Bupati nek kowe iso caping gunung. Aku lho bawa. Kowe sing bawa. Lah kowe ngapa nyambut gawe apa? Lah Pak Bupati ngejak langsungan ya aku sing. Pak Bupati ra ora nganggo bawa. Mengko kowe sing bawa, Pak Bupati sing nyekar ra nganggo bawa. Oh, oke siap. Ah, ra apa-apa. Apa Pak? Dijengkeleng nggih. Saben bengi nyawa Pinter tenan kok jenglengane. Nggih, Pak. Yen memajang mung karo janur kuning Luar biasa, tepuk tangan untuk Mbak Alisa. Terima kasih Pak Bupati, tepuk tangan juga untuk Kota Blitar yang luar biasa. Bapak Kabupaten Blitar. Kowe biasane nek ora karo Pak Bupati mesti gunanya apa tepuk tangan ngono kuwi ayo biasane. Iya iya. Lah engko diseneni karo kowe Pak Eke. Engko aku diseneni. Sing sopan. Sebenarnya daripada tepuk tangan itu lebih berguna saweran Pak Bupati. Saweran. Iya. Kok ngerti saweran lho? Aku iki ora ngelokke ning nembung nek kuwi. Carane ngono. Lah wong Sulawesi kok ngerti saweran lho. Nggih niku rada pekok Pak niku. Kembang baik metu Pak Seno. Terus pundi, Pak? Sana dawuh kok Elisa pekok niku napa to? Napa? Pekok. Niku dong mboten niku pekok ora. Kula mboten pekok, Pak. Kula gendeng. Gendeng. Dendeng apa kuwi? Gendeng, kula gendeng. Dendeng apa kuwi? Gendeng. Oh, Karepe gendeng. oh gendeng. Nggih. Niki mboten pekok ning gendeng. Oh, Mbak Elisa gendeng ngono. Gendeng. Iya. Gendeng ki apa, Sa? Cantik. Kula gendeng sangit, Pak. Cantik sangat. Nggih. Ora. Kula mboten cantik, Pak. Oh, gendeng kok. Lah yo gendeng ki cantik ke. Seleh. Gendeng banget, nggih. Pacitan servi
kanca ya misowa saping gunung ya nadyan wadon sarta Inumane. Bupati mau coba yang terakhir Inumane Bang Banyu Bening. Wis sampean lah. Ya siap. Inumane banyu bening. Oke, mari Pak Bupati kita menyanyi bersama. Dek zaman berjuang jor kelingan biyen tak openi saiki ana nganti Bupati bisa juga caping gunungnya. Pak Bupati duetnya keren kan kita berdua. Kompak. Pak Bupati ki ora meng nembang, ludruk kowe pinter. Luar biasa. Ludruk. Jangan Pak, nanti kasihan yang jadi seniman. Nanti kita dapat duitnya gimana kalau Pak Bupati pinter ngetoprak. Yang jelas takut honornya itu. Ya. Honornya tinggi sekali. Iya. Ya, hingga Syukur bisa
lagi untuk Mbak Alisa. Iya, sama-sama Pak. Senang Terima sekali kasih. bisa berduet. Iya. Wah, Pripun, enak Mbak? sekali, Mbak. Pripun? Enak. Enak Pak. Langsung cocok nih. Cocok ya Pak? Oh, Padahal kalau terasa dos pundi kalau Pripun? pokok napa? Gendeng. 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 Ya, gendeng itu cantik, pintar, Cantik. cerdas itu Jadi Mbak Alisa mewakili gendeng. semuanya. Nggih. Ya. Niki awon-awon S2 lho Pak, psikologi. S2 psikologi Iya. luar biasa. Pak Bupati juga Iya. MM ya, magister manajemen ya. Iya. Wah, cocok kita berartinya. Iya. Nanti saya yang ngurusi kejiwaan, Pak Bupati duitnya. Wah. Wes. Pun Pak Seno niki ditutupne wis ilang bupatine kok. Malah jadi penyanyi kok. Wis repot niki. Nggih, Pak. Semuanya itu untuk masyarakat Kabupaten Blitar yang sangat saya cintai. Luar biasa. Merdeka. Merdeka. Aduh, Dapat sangu. Makasih ya Pak. Makasih ya Pak Ya. Bupati. Jangan kapok-kapok ya Pak. Ya. Nanti nyanyi lagi ya Pak. Kapan? Nanti lagi. Iya. Iya. Seneng aku. Iya. Seneng aku juga seneng jelas. seneng kowe entuk duit kok. Iya. Iya. Matur suwun nggih, sembah nuwun Pak Bupati. Iya. Matur sembah nuwun nggih Pak Bupati. Sik kowe kok kon njur duwe prok iki ngopo? Hal iki wes berhasil aku. Loh, aku Mendapatkan penghasilan. gaweanmu urung rampung e. Oh iki wes rampung iki. Tinggal Bali. Boten Pak, nggih nggih. Ya, sing meneng sih. Kowe mau kan urung iso sempat ngaturake tentang Blitar. Kowe mau Ya. kan sinau tentang Blitar. Iya, ngono Ya. ya, Mak. Sinau ning dasku ngantek pusing Pak. Cara CPU prosesore wis melambat aku. Saking banyaknya yaitu tentang sejarah ini tuh terlalu banyak. Nanti yang dipelajari bisa berbagai kerajaan, Singosari ada, Majapahit, sing sadurunge ya ono. Yo diapalke sajejeran yo mumet dasku jeblok. Oh, ya ora apa-apa, pancen sing tak ajab ki ndasmu jeblok. Iya. Ya tapi aku sedikit tahu yang jelas yang digunakan akhirnya tanggal 5 Agustus tahun 1300 kali 44 wau. Heeh. Wis ben mengke wae. Itu karena sudah dirumuskan bersama berdasarkan peninggalan-peninggalan yang ada, candi-candi, prasasti. Nggih. Tuh jadi waktu Majapahit itu sedang chaos atau ada gayane chaos. Ora ngerti to chaos. Hah? Chaos. Lagi Ngerti ada. wae Apa? asing dinggo awake dhewe iki ra keos to, lengan panjang, lengan pendek. Kaos kuwi ne, t-shirt, kaos, Nek betul. keos? Keos itu ada apa sih kayak apa ya, boom gitu loh kayak Konflik. konflik yo Ya. chaos. Jadi waktu itu kan diserang sama namanya ada Kuti sama Sengkuni ya kalau nggak salah. Iya, diwaca ya, nek sing sempet maca diwaca ya, ben cerdas. Iki senengane ngono kuwi lho. Iki sing penontone cerdas kabeh kok Ya dadak wis ajari ben cerdas ya. Ya kuwi akhirnya dia kan dibantu sama Patih Gajah Mada dan pasukan Bayangkara, dia sembunyi di tempat penduduk namanya Bedander apa-apa ngono Bedander. Akhirnya karena itu dia bisa dilindungi di situ, penduduknya baik, berhasil meringkus musuh dan dia bisa berhasil ditangkap. Nah, terus dikasih prasasti Blitar itu, akhirnya ketemu deh tanggalnya. Iya. 5 Agustus. Iya. Ngono kuwi ta critane. Halah mung yo ora ono duite. Mikir ya, Pak. Hah? Mikir. Wis diparingi Pak Bupati ya. Iya. Wis sesuk ya wis tak paringi, rasa Nggih. ndak ora ono duwite. Kok ndak dikira komersil. Nggih, boten seestu. Apa? Saestu. Ah. Ya, ini memang benar-benar aku suka soalnya emang kalau orang mau berbudaya kan emang harus sepakat kalau berdilakukan bersama-sama akhirnya nggak perlu dipelajari karena itu sudah dibudayakan melekat dengan sendirinya Pak. Kayak dengan melakukan ritual itu besok kan lama-lama udah pada ngerti sendiri yang Iya. dilakukan dengan ritual itu. 1900 piro mau? 1700 piro mau? 324. Jadi wis Jawane kok 695 tahun. Jawane mau lho. Heh? Jawane mau piye? 1300 kali 44. Coba kowe ngitung saka 10 tak penerke kok ndak aku isin. 10. 10 sedoso. Heeh, terus
Sedoso setunggal. 11. Selewas. 11 kok selewas. 11. Heeh, terus Kalih lewas. kalih welas. 3 lewas. 13. Patang belas. Patang gelas ki modiar wisan. Patang belas. 14. 14. 15. Gangsal belas. Gangsal welas. Terus 16, 17, 18, 19, Heeh. kalih doso belas. Kalih dosane ra satokne 11. Lambar belas kok. Ah iya kuwi kalih dosa nek Jawa ngono kuwi. Kalih doso tok. Heeh, kalih dosa. Kalih doso. Siji Selikur. likur. Selikur. Jine ning endi? Ayo kuwi pokoke selikur ki wis melu siji. Jine ilang. Wis aku ndak mah suntik aku kok. Selikur, loro likur, telu likur, patang likur, Terus 5 selawe. Ya bar patang likur kok. Ya 5 likur. Bahasane Jawa selawe. Selawe. Terus 5 likur ora melu. pira? 5 likur ora melu. Ora melu lagi masuk angin. Oh ya, 6 likur, 7 likur, 8 likur, 9 likur, 3 likur, 30 likur. 30 likur wis mudarosa wis. Nganti mumet aku ngajari angka ket biyen ra tau iso bener lho no. Iya. Nek nembang mongko ya iso pas dek iki mbok kok ilate cawang sajae. Cawang ki piye? Cawang kaya kadal kae. Aku padake kadal. Nesu malah aku dari kadal. Ya, Mbak Elisa lenggah sik engko diteruske. Ya. Saiki ngaturke pamundutan ana piyai sing padha nyuwun lagu no. Apa? Iki saka saking kula Kocak Grup Poluan Pandemen Ringgit Purwo badhe nyuwun sekar pamer bojo kaliyan liwung. Matur sembah nuwun mugi-mugi sukses selalu kagem jenengan lan rombongan dan selalu jaya. Salam hormat saking kula pimpinan Kocak Grup Bawor CS. Oh iya. Nggo diaturake Mak. Ngapunten Pak Bucange nyuwun tembang rengu kaliyan sesideman. Matur sembah nuwun. Ya. Mau wis nyuwun dipalilah karo sing ngarang sesideman. Wong tuaku Pak Sukron. Ya. Mau wis nyuwun pangestu. Matur sembah nuwun lan menika ugi kula nyuwun gending 1 Blitar, 2 Karangkates, 3 Bile wonten wekdal kula nyumbang tari beksan tayub saking penggemar budaya Jawa Ringgit Purwo. Nah, apa? Iki ya ana artis YouTube lho, Nak. Sapa? Mbak Dek Lintang Kairo. Wah, Lintang Kairo daleme saka Blitar kene. Mau wis nemoni karo awake dhewe, ya piyaine cek cilik, ya ngono ya. Ya iki wis kerep main nang nggon wayang-wayang. Dek pengen banget bengi iki melu rakitang nyumbang tetembangan. Oh iya, Mbak Lintang Kairo. Piyaine pundi mau wis ketemu karo aku kok wis dandan barang. Ya, ning ora dandan Jawa, dandan nganggo biasa. Piyaine nendi, Mak? Aku dhewe ora ngerti kok kaya ora malah ora ketok. Ya, diaturi tindak panggung. Mbak Lintang Kairo wonten pundi? Ah, mriki Mas. Nanu, Mbak kok mandi Mas. Monggo, wah iki cilik-cilik cabi rawit iki. Ya. Iki ya lumayan viral ning YouTube no. Ya Mbak Lintang Kairo. Ya. Mbak Lintang Kairo Ya, mriki monggo. Aduh. Males. Ya, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Ki. Nggih. Kelas pinten jenengan niku? Kula badhe minggah kelas gangsal. Oh, kelas gangsal. Nggih. SD pundi? SDN Karangdinaya. Oh, SD SD. Kampung 2 nggih. Nggih. Wah, jan pinter iki. Aku malah kerep nonton nang YouTube deh iki malah. Monggo, Mbak, panjenengan badhe nyekar menapa? Wah. Niki melatih rinonce nggih. Napa? Melatih rinonce. Nggih, monggo. Ya. Kaya cilik-cilikane Elisa iki malah ya. Oh iya persis ya Mak. Iya. Monggo dipun bawani mboten? Nggih. Oh nggih, kaya cobi. Ya, iki ya bibit iki Mak. Ya piyai bocah-bocah semene iki nek ra dopeni kowe maneman no. Iya, monggo Mbak Lintang Kairo. Nggih.
suarane ya mak bocah semono wis galik-galik rena Pepuntone pantes tiga sing ngajari sapa nok sampean niku nggih rumiyin bapak kalih ibu oh bapake nggih seniman mboten lho nggih ibuke sinden mboten nggih sampean niku bibit unggul tenan sampean bibit unggul tahan mereng iki no iya iya pancen di nganu nggih Mbak di kula wentah nggih sing apik nggih sesuk nek wis gedhe aja gampang kegiwang karo musik-musik modern Jawa niku apik banget nggih ya mak oh bapake dadi seniman to mboten lah kok iso ngajari nggih saged sekedhik-sekedhik oh bapake iso sithik-sithik sampean iso akeh ngoten malah tapi sakniki ingkang ngajari Bapak Ki Gedhog Siswantara Bapak Ki Gedhog Siswantara Ki Gedhog Siswantara. Oh, Gedhog Nggih, Siswantara. dalang saking Pelemahan Kediri. Oh, nggih. Wah, nggih syukur. Iya. Aduh. Anakku semene luwih gedhe saka iki wis ora ngerti basa Jawa no. Anakmu. Nek ngundang mbokne, Mama. Wah, monggo wis tak mulang Bu lho, mesti ora gelem Mama. Nek ana tamu ya malah elek le nyeluk, "Ma, tamu." Matamu genti kuwi. Heeh. Masane modern ki kadang kala malah elek lho. Iya tenan. Papa, Mama, wah karena tamu dok-dok kula nuwun, "Ma, tamu." Wah, tanggane krungu malah wirang. Iya. Kalau bocah cilik iso ngunak-unakke mbokne matamu. Heeh. Terus nak mangga sing kok wis seneng ya. Manis enak ingkang mawe wuyo semene wis laris dadi bintang tamu. Mau bengi nderek Mas Kangkong nggih. Nggih. Nah, sesuk nek mbok menawa insyaallah ngantos Jogja mangke kalih Pak Sino nggih. Sok nderek Mas Rudi Gareng mboten? Kapan niku? Lho, kok kapan niku? Sampeyan niku sok nderek Mas Rudi Gareng nggih. Nggih nate teng desa kula. Oh, nggih. Ya. Biayine ya rawuh iki. Lah iya ora rawuh tak ancam pisan. Mas Rene lho. Iya mending. Ya wis lenggah nang kono. Aku tekan kono rekane arep seneng mah diceritani sedih banget. Ya wis ora apa-apa. Iya. Monggo Mbak dilajengke. Lakae wos mrene nyangking kem terus
Jos, yes. Wah, iki sesuk tenan iki ya iso goleke pangan sapa-sapa tenan kok. Iya. Nggih. Diupakara suarane nggih, Mbak. Ora kokean mangan es. Iya. Es niku teng tenggorokan niku bare gampang rusak. Nggih. Heeh. Kalih disudole pepanas, nggih. Nggih. Awake ireng banget ngene niku. Iya. Men ketok kuning, cantik, nek cantik mengke suarane apik, pasuryane cantik. Wah, sampeyan iku wis ditejak dalang wonten. Yo, Dik, melu aku. Nek purun sementen tak menyang. Lho, penak mawon. Iya. Heeh. Ning aja komersil. Iya. Pokoke nggih kudu empan nggawa papan. Iya. Bentar, terus Mbak, monggo. Iki Jupuk tengah. Neno. Bedet niku nggih. Ya, Neno. Iki pasanganku mabarku aku sumangge Sinten asmane, Mbak? Lintang Kairo. Lintang Kairo. Nggih. Engko tak sangoni nggo. Kula nek karo cah cilik nembang niku ati kula sok trenyuh dadi keloro-lorone lho, Mbak. Regane seni niku nek ora niki ditambani. Oh, nggih matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Heeh. Pinter nggih. Ampun ditinggalke budaya Jawa nggih, nembang sing luwih pinter melih. Sinau terus
Tembang-tembang disinau kabeh, mengke sampean bakal dadi wong kondang pun kula dongake pun. Ya, ngono ya. Nggih pun. Wah, cah cilik wele matur nuwun iso kaya ngono. Nah, Salim, nggih. Niku arepa gedhe luwih goblok saking sampean. Tenan kok. Ndak ndok wong radong soan. Ya, do seneng ibu-ibu Waranggono niku nggih seneng nggih. Ampun salaman resik pinggir dhewe. Oh nggih, salim kali Pak Seno nggih. Wah, jan. Ya, merocah semene nembangi malah aku ket mau atiku keloro-loro dadi groyok suarane no. Ya saking pintere ya Mak. Pas karo irama tur ya cengkoke ya wis ana. Lah iki lho sing angel. Ya, nek perkara kulit ki wis rasane penging bocahe pepanas ya men karan cah semono kuwi isih seneng dolan. Ora satok penging pepanas ben dolan ben mekar pikirane. Lah iya, tur saiki wis kurang piye. Besok bocah kuwi nek kepengin kulite kuning mlebu salone wis dilulure wis kuning kok no. Iya. Wis iso apik, wis iso putih kae kulite. Ya, saiki wis ora kurang. Ngono ya Mak. Iya, apa-apa wis canggih. Wong nambani penyakit iki saiki wis canggih. Ya, pancen ya bener ora kaya mbiyen. Mbiyen wong lara ki anggere dinguk ming bukake jendela. Men isis apa buka jendelane ya. Ya nek ora ngono ya tak terke idu. Ah ya silakan. Ya pancen Engko nek dipiye njaluk apa? Nangka apa? Ngono kuwi. Ming ditareni panganan terus ya nek saiki wis iso disuntikke wis mari kabeh. Ya. Ayo gendi diaturake. Ya ki tak ngaturke Mbak Tatin Lestari Handayani ki saka Kulon Progo no. Ya ben jumeneng ya. Saka sing cilik idik-idik saiki golek sing Koban Vespa iki no. Ya. Gedene ora jamak iya. Ya. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Nggih. Iya. Ah, jan Mbak Tatin ya. Awake ya saya lemu. Nggih. Sowan wonten Blitar menika Mbak Tatin. Nggih, Pak. Awake kesrengi. Nen ki napa ngomong napa? Sowan nang Blitar. Nggih, niki adem banget mriki, Pak, nggih. Apa? Adem. Adem apa aku ora ngrasake adem kok. Kula adem lho, Pak. Oh, ayo kene lingguh ngarepku apa piye kene? Terus ken apa? Lah ya men suasanane iki dadi piye ngono lho. Ayo. Senengane kok. Sedeng nek kula ten mriku. Sedeng ambok papat. Sedeng iki aja kuwatir. Ya, nembang Mbak Tati. Nggih, enten panyuwunan apa, Pak? Sesideman utawa langgam rengu diaturke sik. Engko sing keras-keras mburi ya. Nggih. Sesideman oh langgam remu. Sesideman nggih, Pak. Nggih. Nggih, bawa? Nganggo. Nggih. Mengke Nanti do apal nek kowe iki nganti kene we apal nek kowe iki budhek ya. Kula mboten budhek, Pak. Lah wong nyatane ana sing ngono kuwi kok. Iya. Niku nanjihke. Nanjihke piye? Nek enten sing ngomong ki jane krungu tapi kurang jelas. Wah ya ora ya pancen kowe iki sajake dek kowe tak garapi pas streaming kae do mresani dadi do ngerti ngono kuwi. Ini nyatane ya ora krungu tenan kok. Nggih mboten kok. Ora bakal kowe iki. Ming kowe iki wong tahu kok kowe jagongan karo aku dudan-udan kae. Kelingan ra? Ten pendopo nika. Heeh. Ana bledek mak duar ngono kuwi ya. Bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Wong aku iso jingkat kok kowe iso muni bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak. Lah nggih kula krungune ming lirih. Aku pengmu sing suda rungon kuwi. Ketoke nggih mboten nggih. Lah mulane dirungokke ana wong ngomong dadi ora ketok nek budhe. Nggih. Wong jane iki ngomong gigi. Ngoten ta. Nek sing ngarep mau jelas. Lah ya aku omong ket mau jelas. Jagongan karo aku ana bledek banter mak duar kowe ming bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Nggih. Krungu ta isian kowe aku muni ngono. Ah wong wis jane ngono iki ya. Ta. Niku mboten jelas lho Pak. Jelas. Kowe jelas ranting? Jelas. Niki muni jelas tekne
wedi le jenengan. Ora wedi. Rido jelas ra? Hah? Ayo. Jelas ora? Hah? Oh, iki ya budhek kok iki. Dadi padha wae. Ya dibawani. Wiwitane Suarane ya cantas ya, Nak. Iya. Nena anderek sang peke priya bagus kang olah budaya semane sing. Aja ngrespon aku to. Mboten entuk respon. Lah kula krungu e. Oh ayo cok. Ngono kuwi ngapa to? Mbok dikulinake iki ciri khasmu kuwi elik lho. Hae, ngono kuwi. Iya. Gawa sinden kok nggawa cakil. Hae. Cakil kok ayu. Wong kok ngalem ndas sepur. Lah ya nek ora dalem dhewe sapa sing ngalem? Ah wong piyai semene iki ayu ki relatif. Piyai semene iki ana sing ndelok kowe ayu, ana sing ndelok kowe ayu ning gegeden. Ngono ya ana. Ayu ning awake kowe lengene sak kempol kowe. Iya ana, dadi aja sok rumangsa pede banget. Nggih niku meng menurut saya kan relatif gitu. Nek menurut jenengan ayu mboten? Ora. Ora? Ora. Aku ki nek wis kurina weruh ki jenuh. Weruh. Hah? Kurina weruh. Aku nek wis kurina weruh ki jenuh. Nggih niku weluh. Weluh sapa ya weluh? Jenengan mau kok muni Kowe weruh. kandhani kupingmu selen kok muni. Kene muni weruh kok weluh ki. Lah mau ketake muni weluh. Aku kan mbok dinoake to nek omong. Ngandel ora. Somong ro kowe iki. Ngarepe mau ora jelas e. Lah aku ora omong kowe iki nek ana wong mbok dirungokke kok wae. Ngono kuwi apa? Oh nggih, mengke tak rungokke. Nggih. Senengane kok weruh kok weluh. Sawan menyang kota gedhe Bendera terus bendera terus yung lelo selendang kuning kang saking wukir karyane Pak Sukron. Ya, Pak Sukron Suwanda. Ngono ya Mak iya. Salah satu dalang idolaku lho. Oh iya toh. mampir kok mboten ngajak. Hah? Atene kokean wong. Iya. Lah napa? Ayo kowe nyuguh rak ya kokean to wis. Oh disuguh berarti jenengan. Ah jelas ya. Nah niki sing sak bis mau kok mboten dipikirke. Ah sarep madang sakarepmu ora ya sakarepmu. Mbok ya semen, mbok mikir awake dhewe-dhewe. Oh gitu. Ha iya kok ya. Oke. Oke apa kaya ora ngerti watake wiyaga. Lah napa? Ku anggranu rampung terus ming nyodorke nota. Ya. Iya ya Mak, iya. Sarombongan ki paling ora entek 800 ki semangane enak-enak kok dadi 2.400.000. Saiki mesti do nekat aku ya. Nggih wae do nanjake mumpung ora ana bose ngono. Ya wis ben ra apa-apa. Kowe do arang-arang mangan iwak. Ah iya. Mau nggih maami Pak betul. Ya. Swara kurang permana ning wasis ngungrum Hangung marang bendara. ngungrum
Sulistya pijer ngincangake alis. Ya, mangga. Terus tresno. Yuk. Terus tresno sesideman. Iya, iya. Becik mangga. Luwih becik patenanan nimbang Lela lela liwat kincanging alismu kawasan landang atiku nadyan muslim serius aku isi mampu lateni solamu mongko aku bocah gunung nadyan bocah gunung ketuwungan rimpung jiwa ragaku kak karun kahormatan mampurun merubung ngarepi gamelane penak banget. Wah, kagungane pepunden yo Pak Sukron paring ampil gamelan wayang. Ngono ya, Mak. Iya. Wis tak ancam nek ora nggone kagungane Pak Sukron ya nggone dulurku lanang Mas Rudi Gareng. Ya, wis pokoke tersedia nek ning Blitar kene iki akeh banget gamelan no. Tur apik-apik, tur penak-penak. Ya, terus. urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masa isine apa wae Yo, nyambut kesono. Yo. Latihan sesideman mesti tak jute.
Kinjanging alis kawasan glenang Nadyan posing serius aku isih mampu lateni selaku Monggo kowe bocah gunung Nadyan bocah gunung Suwun, aja kalah karo cah cilik mau lintang kairo mau. Nggih. Kula Suaramu sarani. kurang bening kok ya. Iya. Nggih niki pun klerek-klereke. Nah, mulane dilongi le mangan-mangan sing mawa lenga. Iya. Contone ya oncor, kompor. Iya. Niki mboten Semplok panganan. lambung. Ya. Selenggah, Mbak Tatin. Ya, iki dum-dum wektune. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Nek ora engko ndak ora kecunggah ngono. Pokoke ya aku matur karo sing padha nyuwun lagu ya, Nok. Ya. Gandeng wektune ya terbatas, mengko nek ana sing urung iso tak aturake nggon goro-goro. Ya. Ora dadi ngopo, Mak, mung mesti padha iso nampa penggalihe. Lah iya. Ayo Ting, genti kowe. Terakhir sinden luwuk. Heeh. Aduh. Lho. Iki lho. Kongkon ngadu kok malah aduh ki piye? Ya. Nggih sugeng dalu Pakde, Bapak Ibu ingkang sampun tumplek-plek nang mriki. Mugi-mugi tansah pinaringan kawilujengan, kabagas warasan, kesehatan. Pokoke sing terbaik lah nggo masyarakat Blitar nggih Pakde. Ya wis rasa dodol jamu. Ya. Malah pidato ora. Ya. Ki ana sing nyuwun gerajakan, Mbak Ayu dibawani ning bawane gelang alit wae kae. Ya. Sing blambiangan. Heeh, Mambiat Mayun. Ya. Monggo Mbak Anting. Saka ngendi iki? Iki saka Banyuwangi jarine no. Oh. Ini lek nemu ya ning perapatan Yojo kono. Oh. Ana wong barang kok suarane apik terus tak jak, terus tak dusi. Heeh. Ya bawane kendi. Ha iya. Ning suarane jan weh ya karo dinikmati kok. Ya terus. Suarane gendeng apa geser larasan lho. Nyerah biai nusan
Lodar kuwi. Kulan ka. Ah iki gamelane larase dhuwure Raja Mak ayo. Jajar ayo. Yo tekan nih. Suaramu elok, ning nyekel limik. Dhuwur. Hah? Dhuwur suarane. Iya, mau Pak Sukulon wis nganu kok ngendi kok araku. Larase dhuwur lho Mas, mboten napa-napa Pak. Mengke menek aku ya. Lor kidul halas angker. Ya. Kang kaliwat Ya, mangga. ojo takon seneng susah tanah endah ku melyaring ku melyaring ku melyaring Iki ngopo cah kuwi? Iki kabeh iki do ngematke suaramu kan ngendi? Lebon orang-orang iya kok. Iya. Iya. Taman Sarino Swan Toro Ya, mangga. Yuk, diaturke no. Yo, yuk. Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon hanekani susah ati longgoh nong pasir-pasiran
Bisik semayanan materi janji urip sir-siran anggi gandengan gendeng asli pianyuangian sir-siran anggi gandengan gendeng asli Terima kasih Mbak Anting Lambangsih. Yo. Mbak Anting Lambangsih. Heeh. Karo aku wis matur ngarep ya, Nak. Yo. Kagem para sutresna budaya ringgit pura utamane sing padha lenggah ning kutha Blitar kene. Yen ana pamundutan lagu sing urung iso tak aturake mengko bakal tak aturake ning goro-goro. Yo. Mergo wektune engko ndak ngoyakno. Yo. Lakone ya kudu rampung, gojekane ya kudu kecekel, kabeh kudu komplit. Ya, yen ngono ayo tak dherekake, Mak. Ayo, nggih. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusa ping rasa jati ora kaya manjing wonten gupit sanggar sangarup Nana Gandaka sapa nalika semanten plajaring Raden Narasoma medal saking wewengkon negari ing Mandaraka. Caryan putra lamun kawekasan ika wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta alah ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Lah kok ora malah duwe sasmita apa-apa aku ora ngimpi apa-apa malah nampa duka saka Kanjeng Rama Mandrawati. Ingkang sekawit banget kepenak pangandikane tak rungokake yen to Narasoma bakal entuk kanugrahan ya kuwi negara ing Madras. Lah kok jebul kabul kawusanane ming supaya aku enggal palakrama mongko aku durung seneng. Aku durung seneng nambut siraning akrama. Uripku isih merdika, uripku isih kepengin ijen. Ning Kanjeng Rama sajae kok ngoyak kelawan ingkang ya kuwi aku Sinarasoma supaya enggal palakrama. Mongko ora ana pangrasaku, ora ana swaraku utawa aturku sing nyocok penggali Kanjeng Rama. Lah kok duka yayasinipe nganti mentala nundung kelawan aku. Ya. Apa dikira aku ora iso urip yen to lunga saka negara Mandaraka? Nuwun sewu Kanjeng Rama, mboten teges kula badhe wantun kaliyan paduka Kanjeng Rama Prabu Mandrawati. Namung jejeripun putra sampun nampi dawuh, kula mboten badhe ambadal dawuhipun Kanjeng Rama. Badhe sapuruk-puruk lampah kula duka, mangke dumugi pundi? Lan kawontenanipun ingkang putra kados menapa? Kula pasrahaken dhateng Murbeng jagat kemawon Kanjeng Rama. Kula nyuwun pamit.
Nuwun sewu Raden. Paripaksa kula ingkang nungka dhateng timbahipun Raden Narasoma. Wanter dawuh timbalanipun ingkang Rama, dening abdi kematian kedah saged hamboyong jengandika Raden kundur wonten negari Mandaraka, inggih wonten ing negari Madras. Raden Narasoma sampun negaken dhateng Rama, ing Rama menika sampun keladuk yuswa. Sampun ngantos jengandika nilar negari Mandaraka. Raden kula ingkang nungka dhateng panjenenganipun Raden Narasoma. Kula nyuwun mahapunten. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelari rawang iki ora pangling Siwa Patih. Kasinggihan mekaten Raden, kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden. Ana apa Patih? Apa pancen diutus dening Kanjeng Rama? Apa pancen kersaning Siwa Patih pribadi? Nyuwun mahapunten. Raden Narasoma badhe tindak dhateng pundi? Apa Patih wonten dawuh. Ora usah dadak ngambali pengendikane Kanjeng Rama, mestine wae Apa Patih mireng. Yen to Narasoma ora dikanggokake ana negara ing Mandaraka, malah semune Kanjeng Rama wis mentala kelawan aku. Aku ditundung lunga saka negara ing Madras. Niatku ora bakal bali marang negara ing Mandaraka. Gandeng Kanjeng Rama wis mentala, bakal tak lakoni uripku tanpa mapan ana negara ing Mandaraka. Waduh. Menawi ajeng ngandika Raden menika mentala kados mekaten, ibu kados menapa risak ing penggalipun Kanjeng Rama. Inggih menika punden kula Prabu Mandrapati. Jernyatanipun kula kinten pengendikanipun ingkang Rama menika mboten lair batos. Lho, ora lair batin kepiye? Tiyang sepuh menika menawi duka adat saben sok mekaten. Kula caosi prisa Raden. Nalika panjenengan minglar saking negari Mandaraka, tumunten ingkang Rama nangis muwun krana getun ngedalaken dawuh ing kados mekaten menika kala wau. Menika kinarep pratandha bilih ingkang Rama menika boten lair batos anggenipun nundung jengandika Raden Narasoma. Siwa Patih wonten dawuh. Getun tiba mburi iki wis akeh banget pirangane lan akeh banget lupiyane utawa contone. Mula sing jeneng wong tuwa wajib tinuwa tuwa lan tinuwi-tuwi kuwi sak pengendikane kudu dipenggalih, aja ngawu gawar ngawur. Luwih-luwih Kanjeng Rama kuwi nalendra ingkang wis keladuk yuswa. Mestine wis tuwuk ndahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan lan wis ngerti marang kahanane panjenengane dhewe. Mula yen ana perkara kuwi wajibe dibeta nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung, aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Pangendikane Kanjeng Rama wis paring dawuh. Yen to aku ora nindakake dawuh Kanjeng Rama, doh nyono cerak nyono padha mestani yen to Nalendra Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi ucape blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sentre. Ora kena dipercaya dening para kawulane. Mula kinajan njunjung derajating wong tuwa. Nadyan aku putra kudu ninggalake kamukten kadonyan derajat pangkat negara ing Mandaraka. Tak lakoni mergo aku njunjung marang asmaning wong tuaku. Waduh. Kula ajeng ngaten Raden. Lho, mestine kudu kaya ngono sing tak lakoni. Nyuwun mahapunten. Samenika ngaten kemawon. Cekak aos kula kadhawuhan dening Kang Rama mboyong Raden Narasoma kundur dhateng negari Mandaraka.
Kadhawuhan Kanjeng Rama mboyong aku kondur ing Mandaraka kasinggan mekaten. Saiki ngene. Genti tak takoni. Panjenengan badhe nyuwun paring dawuh menapa? Yen aku gelem tegesipun panjenengan tasih tresna dhateng tiyang sepuh. Junjung derajatipun ingkang Rama. Upama aku ora gelem, mongko dasarku antaraning gelem karo ora gelem kuwi miturut petunganku apik nek aku ora gelem. Lho. Dasaripun menapa? Aku wis matur to. Nek aku gelem bali marang negara ing Mandaraka, mongko akeh kawula sing ngerti baliku mau didhawuhi dening Kanjeng Rama. Mengko akeh para kawula sing padha mestani Ratu Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi mencra-mencle guneme. Wis dawuh karo Narasoma supaya minggat kok kongkonan patihe supaya mboyong Narasoma. Apa ora jeneng ratu sing blendra-blendre? Nek yen aku lunga saka negara Mandaraka, tegese aku njunjung derajating wong tuwa sabda Brahmana Raja. Ngendika sepisan ora kena wala-wali kaya Krisna tumaming drancang seta. Ngerti? Inggih, janipun leres. Lah, nek wis bener kono bali kowe. Siwa Patih ngrangkanana wong tuaku sing apik-apik. Apa pekarepane kudu kowe iso ngladeni Wa Patih? Nuwun mampun. Dawuhipun Kanjeng Rama menika menawi jengandika mboten kersa kundur, kula kinan ngruda paripeksa. Lho. Kose to? Ngruda paripeksa kanthi dasar panjenengan mboten purun kundur. Ngruda paripeksa tegese piye? Kula kedah meksa dhateng panjenengan pun Raden Narasoma. Arep njajal Narasoma kowe? Iya. Wa Patih arep njajal Narasoma. Nek pancen Wa Patih kepengin njajal putra Mandaraka putraning Prabu Mandrapati, ayo aja ndodhok kaya wadon pepinjungan. Ngadeka jejeg padha karo Narasoma. Jojo muntaplir kena tabuka wae asinipe. Netra kocak ngundar andir. Oh, nuwun sewu Raden, tak jabel basaku. Diwasaku mbasani wekal karo sampeyan ning nyatane wong tuwa kaya Patih, kaya ngene iki mung dianggep dadi wong dolanan. Lho, aku ora nganggep kowe dolanan, Wa Patih. Ning aku mung matur karo Wa Patih nek pancen njajal karo Narasoma. Ayo neng kene ditemtokke yen menang Wa Patih aku boyongan ning Mandaraka. Nanging yen aku sing menang nuwun sewu lho. Yen aku gawe wiranging wong tuwa ndak aturi tata-tata. Aku ing bakal ngrangket Raden Narasoma. Monggo Wa Patih tak ladeni sak gedhekmu legane atiku.
Mati. Pecah dadamu. Wah. Nuwun sewu nggih. Kepeksa kula tegel kali sampean. Raden, kula ngakuni keunggulan sampeyan Raden. Wah Pati. Mboten nami kula menika badhe wantun dhateng tiyang sepuh. Kula namung nuruti dhateng keparingipun Wah Pati. Anggenipun badhe ngruda peksa kaliyan kula. Kula nyuwun pangapunten. Menawi kinten kula jarak perkawis miloro dhateng jenganti Wah Pati. Nggih, mboten dados menapa. Mboten dados menapa Raden, malah sak mangke ingkang wa bombong dene Paduka Raden Narasoma sampun nggadahi kegiatan ing kados mekaten. Kula titip Rama Prabu Mandrapati. Bab perkawis kula pinasran negari mangke gampil, tuwin sak mangke kula kadhawuhan palakrama menika ugi gampil. Mangke menawi sampun ganep petanganipun manahipun Narasoma, kula janji wangsul kula dhateng negari Mandaraka, kula sampun mboyong putri Wapatih, kula nyuwun pamit. Dewa Bathara atos kaya watu kekarepaning Anggir Narasoma. Ya, Nggir, kula tiyang semua namung nderek memuji. Kula nderek memuji dhateng ngersanipun Dat Kamur Wengdan, mugi-mugi menapa ing sampun paduka ngendikaaken sageta numusi satemah damel bombong kang Rama Prabu Mandrapati. Kundur jengandika Raden kula antu-antu samangke dados semban kula sak lengseripun ingkang Rama Prabu Mandrapati Raden Narasoma.